Misi paket, apa kan? Alamat. Nomor 17 Pak, alamatnya bener. Mas, aku Mas. Paketku Mas. Oke, ini Pak. Pokang. Tak foto dulu buat bukti Pak nggih. Enggak oke. Enggak. Loh, aku gak pokang. Lah, sip. 1 2 3. Oke, makasih Pak nggih. Nggih. Hari. Oke, barang diterima dengan bagus. Bintang 5. Penjual amanah, kurir amanah dan pelayanan memuaskan. Alhamdulillah, kentongan anyar, kena genggolek duit meneh. Sampean iku dik, wong lanang kaya tuku pisan ae wis melerok, mencep, loro ati. Sampean wingi lho, bolak-balik kurir teko. Paket. Sedina ping 3, ping 4. Daster, rok, tas, sepatu, sandal, skincare. Aku yo meneng ae, ikhlas. Sing lanang kaya tuku pisan ae wis diplowori kaya ngono dik sampean dik. Eh? Iki yo regane murah dik 23.000. Tak ge dodol bakso, sampean lek tuku kaos gawe pisan, mari tinggal dak. Sepatu gawe pisan, mari tinggal dak. Ngono aku yo gak protes. Yo gak apa-apa dik tuku dik, gak apa-apa dik tuku dik. Lek sing lanang kaya tuku pisan wis melorok, loro ati. He? Sampeyan iku lho, Dik. Nah, pokoknya aku tukokno pisan. Cekotno 5. Sampeyan kan wis iku. Tak tukokno, Dik. Sampeyan cekot 5, 7. Cekot-cekoto. Kabeh yo sampeyan cekel, M banking yo sampeyan cekel, tabungan yo sampeyan cekel. Kok aku tuku ngene wis meleworok mencep loro ati. Hah? Ya wis pokoke meneh tukokno aku. Tukun kabeh apa ono sing ndek HP ku tukun kabeh, loven kabeh, favoriten kabeh. Aku ora protes. Mbok sing genate dadi wong wedok iku. Kae tuku ngene wis meleworok ngomong salah alamat. Ngono kok aku yo mangkel dik loro atiku dik. Heh. Sampean seminggu piro gak isi saldo? Isi dompet digitalmu iku piro seminggu? 700.000. Kaya aku seminggu 500.000, aku teko 200.000. Aku sesek rabi sampean iki. Untuk iki tambahan tek dik, untuk iki tambahan tek rabi sampean iki. Cekot-cekot iku wis sing ngono lho ati iku cekot loven kabeh favoriten kabeh wong sing lanang ya buku pisan wis melorok mencep kok ngono pokoke mari aku ati cekot bah wong lanang kentongan rantai setahun tuku ora penting